Kowe iki bener ora lara to? Kowe iki bener ora lara to, Pak? Tak rewangi aku dadi Ndara Werkudara barang. Tak rewangi gelut karo Ndara Werkudara sing asli. Bener memang ora lara. Perjuanganku lho, Pak. Perjuanganku lho, Pak. Sawangen, Pak. Pelek wae, Pak. Melek gong. Wong tuwa kon tolek-lekke kaya ngono kuwi anggepmu apik ngono apa piye? Ngapa, Truk? Kowe arep melu-melu, Rene sisan tak parung ndasmu kowe. Anggepe kok semangkan ora. Bagong aja. Ngapa arep wani? Ora Bagong ora arep wani. Bagong iki bendaramu. Kae bendara kula ya kae, ora bendara ya kae. Masaku iki perkarane keluarga. Nek sampean ora arep melu-melu minggat. Bagong tak dandasmu. Tak genderi. Anu Ndara Werkudara ngono kok. Yo, kok mboten wani. Dedep-dedem prabawaning ratri satara wus manjar kawuryan Kakang Semar, Kakang Nayantaka, mbok ya tulung aja kaya ngono to Kakang. Ditiliki kelawan para Pandhawa. Lah kok teka Kakang Semar Badranaya isih kaya mangkono kahanane Kakang. Ndak jaluk yen to pancen duweni gegayuhan apa ingkang mbok jangka Kakang. Yen to pancen duweni pepinginan apa ingkang tansah mbok gadang-gadang. Aja mung mendel wae Kakang Semar. Mesakno kelawan para Pandhawa, sabab yen to Kakang Semar ngrasa susah, mesti wae para Pandhawa uga bakal ngrasake susah Kakang Semar. Aja mendel wae kaya ngono Kakang Nayantaka. Kakang Semar. Aja kaya mangkono Kakang Badranaya. Anane Puntadewa prapta ana ing Karang Kadempel. Ya merga sangka nuruti saka ature Petruk apa dene Bagong ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya nedeng nandang raga mongko kahanane wis kaya mangkono Kakang Puntadewa mesakake Kakang Pandhawa aja mung dinengke yen to pancen Kakang Semar Badranaya duweni panjaluk kelawan para Pandhawa merga sangga gayuhane Kakang Nayantaka ya lelabuhane Kakang Semar ingkang gedhe tumraping para Pandhawa. Kakang ndak jaluk paringa dawuh Kakang Semar yen to pancen Kakang Semar njaluk supayane Pandhawa males budi marang ngersane Kakang Semar Badranaya marata diake apa ganjaran ingkang kudu Pandhawa aturake ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar aja mung mendel wae mesake kanane para Pandhawa. Ya senajan to Pandhawa nggone sowan ana ngersane Kakang Badranaya ora genep 5 cacahe Kakang, nanging ndak jaluk mbok ya tulung ketayalan para Pandhawa Yayi Prabu Darmakusuma nganti para kadang-kadange 3 cacahe saka negara Ngamarta malah iki mau direwangi antarane Petruk lan Bagong padha wancakara antarane Werkudara lan Kaka Prabu Baladewa.
Kakang Semar. Bareng saiki Pandhawa wis tekan kene kok malah padha dinengke mesake kanane para Pandhawa lho Kakang. Wah, dipol kakangku. Aja mung meneng wae kaya ngono. Werkudara ngerti. Sartane Werkudara tanggap. Senajan to kowe mung meneng wae, senajan to kowe ora weruh ning saora-orane kowe krungu, kowe midhanget sing dadi atur-ature. Ature para bendara-bendara iki aja nyepelekke kaya ngono Semar. Wah, nek kowe susah Werkudara melu susah. Nek kowe bungah Werkudara melu bungah. Dipol kakangku. Kakang Semarayu Kakang. Ndaturi paring dawuh Kakang. Kakang Semar ndaturi supayane ngendika Kakang. Ampun angel kok Ndara. Kula ketemu niku kalih Petruk niku nganti ngogrek-ogrek lae Bapak Sare. Nganti kentekan oli ya, Truk. Ha iya. Ora kok iso kentekan oli barang. Ning ngogrek-ogrek niku angge dongkrak. Bapak niku awake sak monten coba to. Awake mboten lumrah. Awak wong biasa. Bobot kok iso 3 kintal niku. Nek mboten Bapak Semar mboten kelakon to. Gek wetenge biyuh gedene. Kaya nganti bapak ki lali 3 dina ora ngarit lho, Truk. Heeh. Wedhuse mbambek-mbambek kae kok. Lah iya to. Aku mesake kowe takon ngarit ya ming begogok. Lho kudune sing ngarit kuwi kowe sing ragil kok. Emoh piyai kok kon ngarit. Paling ora lehku turu ki ning omah asinan kok. Asinan-asinan. Mbok ya kanan kaya ngene iki bersyukur kowe iki sak ora-orane isih ditampa suwita karo para Pandhawa ki wis nrimo banget nek cara aku. Cara kowe karo cara aku ya beda, Truk. Kae piye kae wedhus ora diretke ora kae. Nek ora arep tak dol kae. Semar ki karo ngopeni kewan praperti. Tak dol arep tangi ngeslot. Wo. Ora kena ngono kuwi, Gong. Kena wae kok ora sapa sing ora kena. Aku sangka mangkel ku karo Semar kok. Semar ki wis tuwek. Kerjaman Prabu Arjuna Sasrabau. Nganti seprene ra mudar-mudar. Bagong kowe ya aja kaya ngono. Karo wong tuane dhewe kok kaya mangkono. Bagong. Pripun, Ndara? Kowe ora ngelingi nalikane dadi wujud padha aku. Nggih, kelingan pun. Senep peteng kula tesian. Nggonmu mbelak-mbelakke Bilopati karo bapakmu. Saiki Pandhawa wis kelakon tekan kene. Wah, malah gunemu ora tatanan. Lah pripun kula ya jengkel kok. Kowe ya jengkel ta, Truk? Ora. Wah. Mbok ya kena sak kerja sama lho kowe iki. Alah apa wis sida mbathi 50 kok. Wah, jan gareng ki ra kena jak bisnis. Wiwitekno wong ki nek ora jujur ki ya kaya ngono kuwi wisan. Kakang Semar taturi paring dawuh. Mir, gek ngomong Mir. Wah, tendang sisan ora. Mareka den prayitna samurires eka balik ngong titiane gandayane Trisanya Purnama sasi gelar-gelar semedyaning tengahing latar mileng lintang Bima Sekti senajan to tingkem netrani Sang Nayantaka nanging talenganipun Sang Putra tansah midhanget menapa ingkang dados pangandikanipun para Pandhawa. Nalika semanten gegregah wungu saking Ganya Nendra, Sang Hyang Semar Badranaya kaya wong pulih sehat waras kaya wingi uni. Panjangkala para Pandhawa nyaka mulung
Tru. Dadak mari barang. Oh. Marekoten prayitna samure res eko bali titi yane kantayane Nek jugang ya jugang ta ya weta. wedan Tresuna ora muring-muring to, Gong. Purnama sasi. Wedyan. Kelar-kelar semedyan ning tengahing latar lengon lintang bima sekti ambel kekek sadulita mel. Waduh. Bareng sehat terus kumat mengene terus. Heeh. Kowe ora mengi kowe, Reng. Lah apa? Gejalamu dar. Iki aja sok kaya ngono diomongi ora. Aku ki wis ayem meh andem warisan mah urip meneh. Bagong ki pancen bocah edan. Mbok ya aja kaya ngono to, Bagong. Iki bendara do rawuh rene. Nek kowe karo bapakmu kaya ngono ki isin nek dipresani. Isin ora tumrap kowe. Aku los wae. Ya, Truk. Ora. Aku ora kok. Kowe kok ora mbelani aku ta kowe? Kowe karo aku tekan kene iki tak bayar lho kowe iki. Ora tau bayar apa-apa. Engko tak balekne amplope. Truk. Nek kira-kira kowe arep wani karo bapakmu ki aja nek bendara do rawuh rene. Ya wis, kowe tak nang mburi kono nek ndara-ndara semungkur tak bajing-bajingke kowe. Bagong pancen bocah edan tenan kok. Ora edan iki tenanan kok. Sing edan ki wong tuane. Wong tuwa ora ngopeni karo anak. Kowe apa aku sing meneng? Tungkak sisan ra. Aja terus-terus kowe nek setruk rang. Setruk ndasmu atos ora. Kakang Semar wis wungu, Kakang. Kakang Semar wis iso bali kaya wingi uni, Kakang. Dipol kakangku. Wah, kene ora popo. Kowe ora ngrasake lara, kowe ora ngrasake kepiye-kepiye malah katon seger waras kaya ngono. Kakang Semar mbok ya paring dawuh. Kula niku jane wau pun krungu. Para ndara-ndara niku do ngendika niku krungu. Kula niku jane turu. Kula niku mboten lara, kula niku jane mboten lara. Estu awak kula sehat.
Ayo, Mir. Nyuk. Ngopo? Ya melu aku yo. Arep ngopo? Ini parung ndasmu kowe. Gang, ora kang ngono, Gong. Meneng kowe, Reng. Aku sing meneng. Lah arep aku, arep kowe sakarepmu. Weh, aku apa kowe sing meneng? Rumangsaku kok kowe iki bener ora lara to? Kowe iki bener ora lara to, Pak? Tak rewangi aku dadi Ndara Werkudara barang. Tak rewangi gelut karo Ndara Werkudara sing asli. Bono kowe mung ora lara. Perjuanganku lho, Pak. Perjuanganku lho, Pak. Sawangen, Pak. Melek kowe, Pak. Melek. Gong. Wong tuwa kon tolek-lekke kaya ngono kuwi anggepmu apik ngono apa piye? Ngapa, Truk? Kowe arep melu-melu, Rene sisan tak parung ndasmu kowe. Anggepe kok semangkan ora. Bagong aja. Ngapa arep wani? Ora, Bagong ora arep wani. Bagong iki bendaramu. Kae bendara kula ya kae, ora bendara ya kae. Masaku iki perkarane keluarga. Nek sampean ora arep melu-melu minggat. Bagong tak dandasmu. Tak gendri. Anu Ndara Werkudara ngono kok. Yo. Oh, mboten wani nek kula. Ora wuru ngoti iki karo Ndara Werkudara. Janji wis sia-sia karo Dipol kakangku. Wah, gebuk godo rujak cingur. Apa? Godo rujak cingur. Kuwi dagelanku kok ya dienggo. Wis mboten ajeng wani kula. Sesuk mulih Ndara Werkudara manginep teng mriki. Ben ngerti Bagong niku cengkiling karo wong tuwane. Yo. Ngerti konangan pisan meneh Bagong cengkiling karo kowe. Wah, sudet. Sudeten men metu tlusupe. Masaku bocah kok ora gelem kalah. Weh, mon nek meng kalah weh. Sinuwun Puntadewa. Sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kalih Ndara Nekula. Teng njaba. Mangane kula kanthi mlebet men mboten purun kok, Pak. Wis ora apa-apa. Arep berbaur karo masyarakat sekitar Nalagareng. Nggih. Mambu pelem ki, sapa sing ngiris pelem ki? Hah? Via ki jen apa ki jenenge? Induk dari semua permasalahan kok. Klebu wingi apa kae? Bis pas nang Wanasaba Kebanan kaya via gara-garane. Ya jajak kaya ngono ta. Kakang Semar kuwi janjane duwe gegayiwan apa, sartane duwe panjaluk apa, Kakang? Kula niku ora ndek gegayiwan apa-apa, kula ndek panjaluk napa-napa. Kula niku mung kepengin bangun miturute para kawula. Merga negara Ngamarta niku kula rasa kaya koncatan yoni. Negara Ngamarta kaya koncatan daya kemanden sing marake negara Ngamarta kuncara. Mula niku ajeng kula balekke, ajeng kula dandosi, ajeng kula dandani srana kula arep mbangun kayangan. Ya. Sandak, Truk. Ngapa? Bapak le meneng iki arep mbangun kayangan. Weh, lah mbangun meneh. Ngapa ta, Gong, nek bapak mbangun kayangan iki terus ngapa? Bangun. Nganti kaya kene iki bos toko besi padha kaya wong kere kok mbungan bangun. Jarimu nek kere iki sing sangune tas kresek. Kok Ding, bapak sugih kok. Wong ora tau nggawa tas kresek. Srana kula arep mbangun kayangan embane papane para dewa ingkang tansah dipeni mansinamatan daya dinane ajeng kula wujudke teng Prajanagara Ngamarta. Mula kabeh lakon sing sampean sandhang niku janjane kula pun ngerti. Kalebu wujuding Sinuwun Ndarawati ingkang beta wujudipun mustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula urung diomongi gak Petruk kalih Bagong niku Semar pun ngerti luwih dhisik. Merga kula sing tansah momong kalih sampean-sampean sedaya niki, Ndara. Permarane manguswamyong ngambrang kate karenane ngaswase
ning marga amalatgung miring sang Gandawastrat maca leng-leng lalu angolate surya mangarang sang wayah yen mangkono Kakang Semar darbe panyuwunan apa mengko para Pandhawa ingkang saguh nguwadi Kakang ya senajan to Pandhawa ora genep 5 cacahe Kakang Semar duwe penuwunan apa mengko aku ingkang saguh sak biyantu ana ngersane Kakang Semar Badranaya Dipol. Wah, kowe omong kowe njaluk supaya Pandhawa kudu piye? Mengko Werkudara dhewe ora usah dadak Kresna kakangku, ora usah dadambar kakangku. Mengko aku sing budal dhewe. Kakang Semar darbe panyuwunan apa? Apa mbutuhake wujude brana picis ingkang tumpuk matumpa-tumpa anggonmu bakal mbangun kayangan Kakang. Kula ora butuh ragat lahir niku. Sing kula butuhke mung ragat batin. Mang catet, mang midhangetke, mang pratelake. Ature Semar niki. Sing sepisan kula mung kepengin inggih menika kondoripun Ndara Sedewa. Niku sing sepisan. Wondene sing kedangu padi. Morcanipun Ndara Sedewa kedah Ndara Werkudara. Nek mboten Ndara Werkudara mboten saleh kula mbangun kayangan. Yo. Saguh napa mboten? Wah, saguh. Murga Werkudara kuwi satriya. Aku kudu nuwuni marang watahing satriya. Wani gawe wani nganggo, wani utang kudu wani nyaur. Sartane wani bibiti perkara uga kudu wani ngrampungi perkarane. Nggih, elok. Sip, bagus. Sing ping pindhone. Kula nyuwun kondoripun inggih menika wujudipun mustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Besi pun tanggap sinten sing ajeng kula tudik. Gandeng oncatipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada niku saking astane Sinuwandarawati ya senajan to naming Pindawarni. Baline ya kudu saka Sinuwandarawati. Ngoten mawon sinuwun pripun saguh mboten sinuwun Kresna. Yata laruta sanggeng godha sang guru kula. Yanamata Sang Sri. Ya jagat pangestu karo Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Abota dikaya ngapa najan to kudu munggah gunung nyebrang segara. Aku ora bakal wegah, aku ora bakal awel. Yen to pancen kuwi ingkang dadi panyuwanane Kakang Semar Badranaya. Nggih. Banjur aku entuk penggawean apa Kakang? Ampun sampean nderek mawon. Banjur aku kudu kepiye Kakang? Sampean niku nalindra. Pun lenggah teng mriki mawon. Aku pengin sak biyantu. Mboten sah. Mengke bantu kula. Apa Kakang? Lah niku asah-asah teng mburi. Semar ndladuk dira. Ngapa to, Gong? Ratu jare ora entuk maju perang. Malah kon ngewangi asah-asah. Wong tang astane Ndara Puntadewa ki alus banget ya. Engko nek nyandak asah-asane bapak mburi ki ora dadi apa jenenge to? Apa? Peret kabeh. Puret. Pirut kok. Kuwi lho. Siji melih. Anak kula genjik niku kudu tanggung jawab. Ngapa meneh? Aku meneh. Wantel sisan kowe ora, Gong. Bapak lho sing ngukir jiwa ragamu. Kae, dadak diukir barang. Mane diprint wae iso kok dadak diukir barang. Kula nyuwun niku. Siji temandange Ndara Werkudara. Angka kalih temandange Sinuwandarawati. Angka telu temandange anak kula Bagong mergo dheke cengkilinge banget kalih kula. Santai wae Gong kok tak ewangi. Tak ewangi Gong. Sing ewangi tak beleh. Oh ya wis Gong mangkat dhewe. Mangkat dhewe. Wis ngono ta. Ya piye kowe karo bapak kaya ngono kok ya wan pitikno. Kowe kudu wani nanggung konsekuensine. Ya wis. Anggepe padake cah tipis. Lho sangkut paute apa kok padake cah tipis.
Yen mangkon aku njaluk pamit Kakang Semar bakal ngupati wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Yo, aku bakal njaluk pamit ngupati adikku si Sedewa. Nggih. Kabeh kudu sasi nampurna lho Ndara. Sampun ngantos sak mangke ujub kula anggen kula badhe bangun kayangan iki mengke gagar wigarming merga bocah sing kandhase kaya kacang tolo niku. Iya Kakang Semar aku njaluk pamit Kakang. Pandhawa para Pandhawa nyoko mulung. Tenan kowe ora melu tenan. Lah ora entuk, Pak. Ya wis. Kono Pak ge adus ki ambune ngantuk ora. Kono mangkat kono. Monggo sinuwun. Iya, Bagong. Ayo diwangi terus Bagong. Ayo. Mangkahang rasa sombar mawa lindru bumi gonceng kumalodho kuntara katok lumembak penyu kanggo mambang ing dara jlitheng kakangku apa gandeng dawuh Kakang Semar kaya mangkono mau mula prayogane andum gawe yo. Wah, aku to dawuh supaya ning ngopo? Siadingu Padya. Murcane Yayi Sedewa. Lajeng kula Koko Prabu Arjuna nderekna kelanpun Kakang. Nguyak wujuding menungsa ingkang memba kelawan pun Kakang ingkang gawa wujuding ya kuwi pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada mekaten ya. Kowe ndek kanca terus kancaku sapa? Kula.
Aku ruyung. Ngapa Werkudara? Tak jejeli driji dicokot untune lancipe rajama-jama. Wah, kaya untu buldog. Salahe ngiri lu si jalma tan kena kene kok. Mula aja sak njejeli driji kaya ngoten iki. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Wis yen mangkono manut ngandum gawene dhewe-dhewe. Yo. Jalo pamit. Kakang Mas kula gi nyuwun pamit. Werkudara aku go njaluk pamit. Sinuwun Ndarawati kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong, nggih. Pun kok gak budal kok. Mangancur aku ning angin kuntarangkraning arka para kurnita reka kiri para bumi prakampeta ing manusmaning jajalanat tekana wujud nata Ndrawati ingkang madha rupa kelawan Nalindra ing Dwaraka ya panjenenganing sun ya Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawur gawar-ngawur keparep. Kowe menungsa sapa? Panusmaning jajalanat panjalmaning iblis. Wani memba rupa kelawan nata Ndrawati ya aku iki Ratu Ndrawati ingkang sejati. Wila malah ana satriya bagus mburine kuwi sapa? Urung ngerti karo aku sajak urung suwe lehmu dadi Nalindra. Ya iki panengah Pandhawa. Raden Arjuna. Oh, kowe Raden Janaka. Iya. Terus sing mburi irunge dawa kae sapa? Wah. Kowe criteng kakangku durung ngerti karo aku. Lho. Werkudara oh lah telek iki. Ngopo to sampean iki ra? Ayo karep kula nyusul kaya ben Bagong ning kancane sampean yo ning kancane nggo ndagel ngono lah. Wis ora usah ndagel wisane dagelanmu ora payu. Ah. Aja ngono to. Kula Petruk, masuk sampean ora ngerti kali kula. Kula niku adine sampean. Petruk iki udu ingkang sejati lho Petruk. Ah nggih. Kula ngertos kok nggih. Panjalmaning nata Ndrawati kowe merepeki nglawan ingsun arep ngopo? Kowe sing arep ngopo? Tak perpeki malah takon arep ngopo ngono kuwi tegese piye? Mergo aku arep njaluk wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Klimasada. Taunana Windanana ora bakal tak paringake wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Klimasada.
yen ta durung gumlundung janggane nata Ndrawati, Arjuna ngestaken dawuh. Apik kae. Jasalanat teka Yayi Janaka wani karo pun Kakang Koko Prabu Palipaksa kula kedawantun kalian paduka. Awit paduka ingkang sampun wantun nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada tampanana senjata cakra apa duwe ayo nyilih kakangmu menungso. Jaya Marata Marat. Ayo leganono atine Rata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Werkudara sisandene. Arjuna kepiye Koko Prabu ketewasan. Mboten nginten bilih menika Nalindra Ndrawati ingkang pindha warni menika digdaya. Terus Yadi kalah kawon Koko Prabu. Wela. Njingkatke marake kaget. Sampeyan iku kalah Petruk. Wah, cara kula isin, cara aku ora. Waduh. Iki aja sok ngentahi Arjuna to wis ngene kok ora aja sok njarak, aja sok mbeda. Wah, rumangsaku kok ratu kene ora Petruk sing maju, ora Petruk sing ngandi. Arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep wani karo aku? Wani, ayo. Ayo. Arep ngopo kowe? Pustaka Jamus Rata balekke. Ah, iki. Iki, awas. Arep ngopo? Aduh, piye? Rumangsaku kok. Angger ora ngene kok. Ah, pun modar nih kok kowe. Petruk kok gawani apa? Niki lho niki. Kuwi meng palsu Petruk kuwi meng gaweane dekne Karang Ratu ampuh. Wulah nggih. Iki enten mereke niki. Wah, semul. Wah. Kok toel-toel niki bahane saking latek niki. Wes jan. Kok ya aneh-aneh wong gegawean. Arjuna kula wonten dawuh. Prayogane njaluk tulung karo kakangmu Jodipati nyuwun pamit. Ayo tak dherake. Majeng sinuwun. Ayo.
sinayeng manggulung mintonaken triwikramanira kang kumitraning asta aning asta gumunku ya padha grakane ayo mbok wenehke apa ora wujuding pustaka jamus yang jimat aja ngetutke warep wah lagi kok ya ngadep kaca iki ora mbok wenehke wujuding pustaka jamus yang jimat klima sada lakon mati tiban senjata cakra tamakna nata Ndrawati mati dening aku Petro nun kae piye kae bendaramu kae nantang mati dening aku kok minggat ha ngoten niku biasa roni ngoten niku nggih niku selajeng ngarit Pak ora kowe kok ngajeni karo aku kula niku setya bekti kalih Sinuwun Ndrawati kok ya jane kula ngertos sampeyan niku Sinuwun Ndrawati Pindawarni iya Petro kula purun nyembah sampean, kula purun ndukung sampean, ning bayar. Lho. Kok bayar piye? Lah nggih bayar. Sak jam 350. Lho, arang timen, Petro. Larang pripun iku pun kula murahi. Lho, wingi aku entuk ning kidul kono entuk 75. Wah, niku tesih kelarangan. Kula wingi malah entuk 5.000. Wah. Ning nggih pun kaya sing pojok dhewe niku. Mengkari aran tok. Terus arepmu piye? Ya nek kowe arep pengen tak ajeni ya mbayar. Niku wau jam 3.50. Anggepe aku ora butuh mbok suwitane wis sing suwita karo aku akeh. Anggere ingsun kondur ning Prajanegara Ndrawati mesti akeh. Sing nyubya-nyubya kelawan aku Petro. Walah. Sampeyan mboten gila harta to? Ora. Ya wis. Ayo. Apa ming tekan semono kuwi ridane nata Ndrawati ndi? Pandhawa tak enteni sisan marat. Netrane ngungkor rapuh satane ngokila rengkane karo saketer neketong ning akong lerwu sing bini panca wilatala nggonku nampa wisik saka para Jawata yen aku kudu laku tapa ngrame teges aku kudu tapa tetulung aku ngrasa sartane aku rumangsa yen ta ora suwe meneh bakal ana satru ingkang tumeka ning kene ya ndak rasa pancen iki dawing dewa ingkang bakal nyaketi kelawan aku ya Bambang Pamintosih mbok menawa ana satriya malah kepara Nalendra ingkang nyaketi kelawan ungjuaning Bambang Pamintosih.
Aswa ngambreng kadhe karananing kaswase yaneng marga malatgung tumiring sang Gantawasta Atmaja lang-lang laluang olati surya mangrangsang wayah wah Bagong pripun niki enten satriya niki yo kisanak wis apa toko ketemu karo aku tumuli ndipra kaya mangkono. Waduh Raden nyun mangapunten. Kula menika mboten mangling kelanjeng ngandika, jeng ngandika menika panenggak Pandhawa. Tetungganing para jana garing Indraprastha, jeng ngandika menika Sang Raden Haryawerkudara satring Jodipati nggih tunggul pawenang. Yo pramila kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Yo tak tampa paestu tamanono i. Ora kusiki. Kowe kuwi sapa? Kekasihmu sapa? Sandanganmu Jara Satriya. Kula menika satriya kliyang kabur kanginan kendang kebaraten. Kula pun Bambang Pamintose. Bambang Pamintose. Kula tepang kalawan jeneng andika menika piyayi ingkang estu kondhang kawentar jagat wonten satriyan kula menika ingkang dipun tuladha namung Sang Raden Haryawerkudara. Karo aku kenal ora kowe? Sik, Pamintose. Panjenengan menika Ki Lurah Nala Garing. Tuk ngawur. Lho lajeng sinten? Ki Lurah Nala Garing menika ingkang matane amba, cangkeme jembar. Matamu kowe. Lho kok malah matak-matake kula. Kok ya pancen mataku ambane ya ora seta matak-matake. Aku Bagong. Oh inggih Ki Lurah Bagong. Wah. Wau. Apa ya kowe? Para waraga ing satriyan kula menika sami gandrung kapirang kalawan jeng andika Ki Lurah biasa. Wah jan saben dinten saben pendak-pendak dalu ingkang dipun setel menika namung rekaman kaset witanipun Sang Lurah Bagong. Krana estu dagelanipun menika semu tledak-tledok tur saru tur kathah gontokanipun. Biasa. Kowe lho. Can dagelanku ki aku ki nek apa ndagel ki ora tau gek nggawa sangu bahan banyulan ngono ki ora tau. Ning pementasanku ki selalu nges, lucu, semu, gayeng tur kathah gontokanipun. Ki Lurah Bagong inggih nggih. Ayo. Pamintose. Kowe omahmu ndi ae? Mburi gubuk cilik kae apa? Inggih. Sekawit kula menika nglampahi tapa ngrame. Pamintose wonten dawuh Raden Werkudara. Kepasang Yojo katuja nginu, bejo kemalingan, kemayangan ki arep ndagel iki. Niku bahan kula kok dienggo. Bejo kemayangan. Ya Raden Werkudara kados mendi? Wektu dina iki aku butuh senjata pitulung, Bu. Ngundurke sartane aku kepengin golek ya ana ngendi durunge adikku Sedewa. Nanging seranane aku dhewe ingkang kudu golek wujuding Yogi kadangku Yayi Sedewa ya Yayi Ragil. Lho nuwun sewu. Menapa Sang Raden Sedewa menika cacaking negari Ngamarta? Yo Sedewa tak tundung minggat saka negara Indraprastha merga rasa panemu karo Werkudara. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kincang alis risang mawe gandrung. Walah. Lah menika to. Benjang malih niku nek ndamel keputusan niku mbok ya sing dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos getun tembe wingkingipun. Ora kados mekaten kok Mas sinten sing kapitunan mboten sampean piyambak. Yo. Heeh, Ndara Werkudara ku tak elingke iki ngeyel kok. Aja sok nundungi karo adine. Ndak ora prayoga nek duka nesu terus ngalih terus arep sapa sing arep dadi ragile Pandhawa. Cerewet. Ya wis. Kurang mboten ling antem kula pendhetke ganco. Raden Werkudara Pamintose pi. Menawi jenengan ndika kersa kula sagasak biyantu. Wah, ning mengko rasa sinampurna. Mboten napa-napa, kula mengke ingkang badhe matur. Matur karo sapa? Apa wis ngerti?
Merga iki dadi panjalu Semar Badranaya yen to ora aku dhewe sing Upadistiwa ora sah sinampurna nggone bangun kayangan. Awit sak mangke jingandika Sang Raden Werkudara sampun pinanggih kaliyan Raden Setiwa. Wah. Yo, aku wis tanggap karo apa sing mbok ucapke. Yen mangkono ayo mungkari golek wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Monggo kula dherekaken. Ayo, Bos. Oh, oh. Anggara sesumbar mawa lindha pumeka anjing lho sapa iki ana satriya mongko karo adhika Werkudara Jlitheng kakangku Werkudara piye iki Bambang Pamintosih satriya kang kabur kanginan kendhang kebaraten ingkang nedha nglakoni tapa ngrambi warta diage njaluwa tulung supaya iso ketemu wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Dara, ora dawuh wowo. Jan-jan aku wis ketemu karo menungsa ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Ya mung arep ndak kalahke wae angel dayane. Lumangkir yen menika Sinuwun Ndarawati, iya Bambang Pamintosih. Menapa mboten ginaken dayaning senjata cakra? Mundhak ora prayoga yen aku wani nerak pacak nerajang walet. Merga ndak rasa aku ora ana sambung rapetih karo pawongan ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Mangsa minggir kula badhe ngadepi. Sik. Werkudara piye? Malah kongkonan karo Pamintosih. Lho aku ora kongkonan kok. Wong dheweke dhewe sing maju. Wah, panjaluwe Semar. Nek ora kowe sing nemoke Kalimasada dhewe ora sah sinampurna. Nggone Semar bangun kayangan. Engko sik to. Kowe mau ora wis ketemu karo Sedewa to? Wah, durung. Ngaku wae, bloko wae. Durung. Ngaku wae, aku reti legetane atimu lho Werkudara. Wah, iya. Lah, ngono wis kok. Nek kowe wis ketemu karo Sedewa, teges kowe wis sasinampurna. Merga sing ngupadi Sedewa kuwi kowe dhewe ora kongkonan sapa-sapa. Yo. Lah saiki pun Kakang mung kare kepenak. Tur ngene, Kakang Semar kuwi tansah samar. Tegese nek ngendika ngono kuwi urung karuan merdine ngono. Nek ngendika A urung karuan merdine A. Kuwi belajar membaca apa ya? Belajar membaca dengkulmu mlocot. Ki dong rembug apa iki kok gayeng? Ora usah ngono. Ya wis. Tututi Pamintosih. Ayo disawang kaya ngapa kridane Werkudara. Ayo.
Sopo kae? Bawane Kang. Ngapa isih? Niku sulukan songo ampun dinggi pas menyura. Ayo apa klerune? Diem. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis risang mawe gandrung. Sapa iki ana? Satriya ngadepi kelawan Nata Ndrawati. Sinuwun mugi dados ing ngawuningan. Kula pun Bambang Pamintosih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Bambang Pamintosih tak tampa. Kowe arep ngapa methuke karo Nata Ndrawati? Kula namung badhe nyuwun palilah paduka. Kersawa ngunduraken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Sak mangke badhe kaginaken sarana tentreming praja negaring Amarta. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada tak paringake yen to kowe ngerti sapa jatine ingsun. Kula ngertos kemawon. Paduka menika sanes wujudipun titah samantah nanging pangejawantaing pusaka negaring Amarta payung tunggul naga tumbak kara welang kalian pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sinuwun. Nyata laruta sangking kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri Lah apa to pamintose? Sinuwun Ndrawati. Iya. Wah, layak digdaya. Bulna maliyane wah jan. Terus dadi wesi kaya ngono ki nek dikilokke wayu pira? Kilokke denggulmu meloncat. Iki pusaka ampuh lho Petruk. Wela, ampuh? Iya. Kuwi songsong tunggul naga tumbak Kyai Peleret. Dudu tumbak kara welang. Wo, angge. Terus sing kaya amplop niku bayar wiyaga napa? Dudu. Kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Walah. Layak negari Ngamarta katon peteng wontenane nggih sinuwun. Lah iya. Apa ku ya ngerti, ngertos mawon. Walah malah saiki Sedewa wis ora dimangerteni ana ngendi dununge. Coba to nek Sedewa ning kene. Mesti bakal disubya-subya dening Kakang Semar Badranaya. Dirasani terus njedul. Apa sampean? Ratu kok guyu ra wangun. Koko Prabu, ayo Sedewa iya. Dadak dadi satriya. Naminipun tiyang ingkang apa Petruk? Mendalami peran. Lah wis mun gek mriku mbangane bingung le nyuwarake niki. Iya. Petruk, wonten dawuh. Pusaka iki gawa diaturke bapakmu. Nggih. Diaturke Yayi Prabu Darma Kusuma. Nggih, terus. Ya mungkane digawa diaturke ngono wae ya. Oh, nggih. Kosik. Pripun? Arep njupuk pusaka iki disembah ping 3 sike. Oh, nggih.
1, 2, 3, 4, 5. Petro wonten dawuh kepunjuran 2. Lah printen? Pinten kok printen? Ah nggih. 3 wae kok 5. Oh nggih kula balekke. Lah malah dadi 7. Wah lha nggih. Kula balekke meneh kok. Ah wis kok kare nggawa ora. Sih. Amit gara. Aduh arep ngendi iki? Mareka den prayitna semurire seka balik. Pusaka Jamus Mang Jimat Limasada pun timbul malah sareng kalian song-song gilap tunggul naga. Song-song tunggul naga ora sanggo gilap. Ha iya. Kalian tumbak para welang. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Lah napa Ndara Sedewa pun pinanggih? Aku ning kene Kakang. Oh lah nggih. Malah kabeh pun ketemu. Sinuwun Puntadewa. Apa Kakang Semar? Sinuwun Ndarawati. Apa Kakang Semar? Sinuwun Baladewa. Kakang Semar wi. Ndara Werkudara. Dipol Kakangku wi. Ndara Janaka. Apa Kakang? Semar ki ngonekke kol-kolah barang ae. Ngapa? Juk. Ndara Werkudara to. Heeh, karepe arep nyeluk jlamprong. Jlamprong karo dipol tadi jempol. Wis kok ora payu ya ini dagelanmu. Sindan-sindan ku wis ora ndek gairah hidup ya ini. Momeng tak ngentekke wektu kok. Mang sekseni kanthi srana niki pun sasinampurna kula ikrarke sisat. Leh kula mbangun kayangan pun rampung niki pun kari tentreme pun kari ayeme Ndara.